bahwa ziarah Kanjeng Nabi, membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi itu mempunyai efek yang baik, yang sangat luar biasa oleh syafaat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dadi seksine sok nalikane dina kiamat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu wa nafa'ana bi wa fi ulumi fid dharain. Amin. Suma qala asy-syekh Sumakola nuli ngendika asyekhu sinten Syekh Ali Maksum. Wa fil fasli lan ing dalem fasl alladika. Akoda kang bundeli sinten qodiyah. Hu ing alladhi. Pitakhsisi ing dalem ngususaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di kitab kemarin nggih, Asy-Syifa fi Ta'rifi Huquqil Mustofa, niku kitab menerangkan secara khusus segala hal yang berkaitan dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada bab khusus yang menjelaskan kekhususiannya Kanjeng Nabi dalam hal apa? Bita belihi sholatima kelawan tutuke woconan sholawati wong, kelawan tutuke woconan sholawati wong. Sholat kang moco sholawat sinten man alai ingatasi Kanjeng Nabi. Au salama utawa uluk salam sinten man ing Kanjeng Nabi. Minal anami sangking biro-biro menungso. Bahwa setiap solawat dan salam yang dihaturkan oleh manusia semuanya akan sampai kepada Kanjeng Nabi. Ruya dan riwayatakan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu sangking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kala ngendika sinten Abu Hurairah, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya inda qabri sami'tu wa man shalla na'iyan bulightu. Kala ngendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing pengendikan man shalla. Man utawi sapa wonge shalla iku uluk salam, uluk sholat iku nyuwunaken rahmat takdim, utawa sholat iku maca sholawat sapa man. Alaya ing atase ingsun inda kubri ing dalem sandinge kuburan ingsun. Samitu mongko krungu sapa ingsun hu ing man. Ndikane Kanjeng Nabi, sapa wonge gelem maca selawat ning samping kuburanku, maka aku mendengarkan bacaan selawat orang tadi. Waman utawi wong sholla iku maca selawat sapa man na'iyan hale ado. Orang baca selawat dari jarak yang jauh. Dari jarak yang jauh artinya tidak berada di samping kuburannya Kanjeng Nabi. Bulir tu mongko disampaikake sapa ingsun hu ing man. Maka salam yang diucapkan oleh man tadi, oleh seseorang tadi, akan sampai kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ani bin Mas'ud lan saking sahabat Abdullah bin Mas'ud. Kala ngendika sinten Ibnu Mas'ud, innalillahi saktemene iku tetep keduwe Gusti Allah.
Malaikatun sopo piro-piro malaikat. Sayyahina kang podo melalang buana sopo malaikat. Jadi Allah memiliki malaikat yang malaikat ini tugasnya melalang buana, tugasnya meloka melaku. Yubalighu kang podo nyampe ake sopo malaikat ni ing ingsun. Berarti ini Abdullah bin Mas'ud dapat riwayat hadis ini dari Kanjeng Nabi. Karena ini hal yang sifatnya goib, okay? Jadi kalau sahabat menceritakan hal-hal yang gaib, biasanya itu berasal dari Kanjeng Nabi. Contohnya kayak hadis ini. Yubalighu kang podo nyampe aki sapa malaikat ni ing ingsun an ummati sangking umat ingsun. Nyampe aki assalama ing salam. Jadi Allah memiliki malaikat yang tugasnya melalang buana menyampaikan ucapan sholawat salam dari umatnya Kanjeng Nabi kepada Kanjeng Nabi. Jadi ada malaikat yang punya tugas khusus, okay, menyampaikan sholawat untuk Kanjeng Nabi. Wanahu lan sepadane hadis. An Abi Hurairata wa ani bin Umar radhiyallahu anhu. Iku diriwayatakan saking Abu Hurairah wa ani bin Umar lan saking Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Anna ahadan sak temene wong suwiji. La yusolli iku ora maca shalawat sapa ahad. Alayya ing atase ingsun. Illa uridot kejaba diaturaken apa sholatuhu sholawate ahad alaya ingatasi ingsun hina yafruhu nalikane rampung sopo ahad minha sangking sholawat. Jadi ngendikane Kanjeng Nabi yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah dan Abdullah bin Umar, Kanjeng Nabi ngendikaaken ora ana wong siji sing maca shalawat kanggo aku kejaba shalawate kuwi bakal sampai tutuk maring aku nalikane wong kuwi rampung maca shalawat. Jadi maca shalawat rampung, shalawat itu langsung tutuk Kanjeng Nabi. Karena apa? Langsung disampaikan oleh malaikat yang memiliki tugas khusus tadi. Fallahumma mongko duh Gusti Allah sholli mugi paring rahmat takdim panjenengan ala maulana ing atase bendoro kita wa syafi'ina lan wong kang paring syafaat ing kita lan wong kang nyafaati kita Rasulillahi rupane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salatan kelawan shalawat. Turdi kang ngridhoake apa shalawat ka ing panjenengan. Wa turdi lan ngridhoaken panjenengan hi ing Rasulullah. Watardo lan ridho jenengan dia sebab sholawat anna sangking kita ya robbal alamina dat kang mengerani alam kafi. Terus fallahumma sholli ala maulana wa syafi'ina rasulillahi sholatan turdika wa turdi wa tardo biya anna ya robbal alamin. Ini termasuk doa agar lewat perantara sholawat yang kita baca, kita mendapatkan ridho dari Allah. Ziyadatun ayyadi ziyadatun. Jadi hadis-hadis tadi menceritakan bahwa setiap sholawat yang dibaca oleh seseorang, sholawat itu pasti sampai kepada Kanjeng Nabi, dan sholawat itu akan mempunyai efek yang baik, efek yang luar biasa yang akan didapatkan oleh orang yang membacanya. Jadi kalau kemarin
hadis-hadisnya menceritakan tentang ziarah Kanjeng Nabi. Kalau hadis tadi yang disebutkan itu menceritakan betapa sholawat itu sesuatu yang luar biasa. Oke, sholawat maring Kanjeng Nabi, tersamping Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi langsung mendengar secara langsung. Kalau sholawatnya dari jarak jauh, sholawat itu pasti sampai Kanjeng Nabi, karena memang Allah menciptakan malaikat yang tugasnya itu menyampaikan sholawat dari umatnya Kanjeng Nabi untuk Kanjeng Nabi. Bahkan sholawat yang diucapkan oleh umatnya Kanjeng Nabi, oleh seseorang, itu ketika ia selesai mengucapkan sholawat itu sudah sampai kepada Kanjeng Nabi. Jadi enggak nunggu sampai nanti atau bahkan besok, enggak. Jadi rampung maca sholawat, sholawatnya langsung sampai kepada Kanjeng Nabi, langsung diaturakan ke Kanjeng Nabi. Ziyadatun ayhiya ayhadi ziyadatun hadi utawi iki ziyadatun iku ana tambahan. Rawang riwayataken Al-Bukhari sinten Imam Bukhari. Riwayataken hadis iki. Man utawi wong sholla iku maca sholawat sapa man alayya ing atase ingsun. Inda qabri ing dalem sandinge kuburan ingsun. Wakala mongko masrake Allahu sinten Allah biya kelawan sholawat malakan ing malaikat ya beluhu kang nyampe ake sopo malak ni ing ingsun waku fia lan dicukupi sopo man amro dunyahu ing perkara donyone man wa akhiratahu lan perkara akhirate man wa kuntu lan ana sapa ingsun lahu maring man syafi'an iku wong kang paring syafaat au syahidan utawa wong kang nyekseni yaumal kiamati ing dalem dina kiamat sapa wonge sing maca selawat ning sanding kuburanku selawat kanggo aku mongko Gusti Allah masrake ning gone malaikat sing tugase ngongkon nyampeaken selawat iku maring aku. Dan tidak cukup di sampai situ saja, segala kebutuhan yang bersifat duniawi maupun ukhrawi dari orang yang mengucapkan sholawat tadi akan dicukupi. Jadi urusan donya lan urusan akhirat dicukupi. Bahkan besok di hari kiamat Kanjeng Nabi akan menjadi saksi dan menjadi orang yang memberikan syafaat. Ini barokai gelem maca sholawat tersandingi kuburan ni Kanjeng Nabi. Kalau ngendiko asyiku sinten saya alim maksum. Walakin hunaka lan tetapi ini iku endalem mengkono panggunan syirdi matur utawi golongan cilik, golongan sitik. Minan nasi sangking menungso. Wa ulai utawi mengkono syirdimatun hum ya haula alladina iku wong akeh hakaina kang nyeritakaken sapa ingsun anhum saking alladina man aziyaratil kuburi ing nyega ziarah kubur mana upodo nyega sopo aladina aladinani sirdimatun tadi kelompok kecil ziarah tahu ing ziarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata dari banyaknya umat Islam yang mempercayai betapa istimewanya orang yang bisa ziarah Kanjeng Nabi dan orang yang sering membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi
ada golongan kecil. Golongan ini hanya kecil, hanya sedikit saja. Karena apa? Karena ini dia berlawanan arus. Jadi mayoritas umat Islam meyakini bahwa ziarah Kanjeng Nabi, membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi itu mempunyai efek yang baik, yang sangat luar biasa oleh syafaat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dadi seksine sok nalikane dina kiamat. Lah ini ada kelompok kecil, yang mana kelompok ini sama dengan kelompok yang menolak ziarah kubur kemarin. Kelompok ini juga menolak atau mencegah ziarah Kanjeng Nabi. Jadi kelompok ini tidak menganjurkan, bahkan melarang orang ziarah Kanjeng Nabi. Wasonafu lan podo ngarang, podo ngarang gawe kitab ya. Wasonafu lan podo ngarang sopo Aladina atau Syirdimatun. Fiadil mas'alati in dalam ikilah mas'alah. Masalah mengenai ziarah Kanjeng Nabi. Muson nafatin ing piro-piro karangan. Kelompok kecil ini dalam hal ziarah Kanjeng Nabi mengarang banyak karangan. Wa asdaru lan podo ngetokake sopo Syirdimatun utawa Aladina. Fatawiya ing piro-piro fatwa. Tufimu kang awe paham opo fatawi ahlal islami ing pemeluk Islam, ahlal islami ing wong Islam. Ana syadri khali ing sak temene mekso awak lelungan. Ila ziaroti maring ziaro Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laya juzu iku ora wenang. Kelompok yang menolak ziarah kubur, mereka juga menolak ketika ada umat Islam berusaha dengan keras memaksa dirinya bagaimanapun caranya harus bisa ziarah Kanjeng Nabi. Menurut kelompok kecil ini, ziarah Kanjeng Nabi dengan memaksa diri seperti dalam hadis kemarin itu tidak diperbolehkan. Mereka menganggap yang diperbolehkan itu kalau kepingin ke Masjid Nabawi. Kalau ziarah Kanjeng Nabi enggak boleh. Kalau ke Masjid Nabawi boleh. Amalau syadda. Anapun lamun makso. Sopo al mu'minu mu'min. Makso itu ngebotaki. Riklahu ing lelungane mu'min. Ila ziarati masjidi maring ziarah masjidi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li sholati krono sholat fihi in dalam masjidi padalika mongko utawi mengkono-mengkono lau syaddal mu'min riflau ila ziarati masjidi jaizun iku wenang. Jadi mereka mengatakan kalau memaksa diri ziarah Kanjeng Nabi tidak boleh, tapi kalau memaksa diri kepengin ke Masjid Nabawi, pengin ngelakoni sholat di Masjid Nabawi, hukumnya boleh. Ini kan aneh, ya ora trimo aneh, kurang ajar ya. Wa daliluhu utawi dalile alladina utawa syirdimatun. Al-wahidu kang siji, dalile mereka mung siji tok. Nolak ziarah Kanjeng Nabi dalile mung siji tok. Aladika ja'alu kang podo agawe sapa syirdimatun. Hu ing alladhi fi kulli musannafatihim ing dalem sekabehane pira-pira karangane syirdimatun. Jadi mereka mengarang banyak kitab yang menolak memaksakan diri ziarah Kanjeng Nabi itu dalile mok siji tok, dalile ikui kuwi tok. Jadi mereka enggak punya dalil lain.
dalile pripun qauluhu iku pengendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tusaddu ora kena meksa awak. La tusaddu ora kena meksa awak. Apa arrihalu lelungan? Ora kena meksa lelungan. Illa ila salah sati masajida kejobo maring telu pira-pira masjid. Al masjidil harami rupani masjidil haram, masjidil haram Mekah. Wa masjidi lan masjid ingsun hada yo iki, maksudnya masjid Nabawi. Wal masjidil aqsa lan masjidil aqsa, sing ono ning Palestina. Rawang riwayataken ing hadis As-Saifani sinten Syekh loro Al-Bukhari wa Muslimun rupane Bukhari wa Muslim wa ghairuhuma lan liyane Bukhari Muslim. Jadi dalil mereka menolak ziarah Kanjeng Nabi, menolak memaksa diri berangkat ziarah Kanjeng Nabi. Bahkan mengatakan enggak boleh qasar, enggak boleh jamak. Dalil ini ku mung siji tok hadis niku. Hadis ini hadis sahih. Hadis ini Kanjeng Nabi dulu pernah ngendikan. La tusaddur rikal illa ila salasati masajid. Wong kuwi ora kerna meksa awak lunga kecuali lunga untuk tujuan ziarah ning masjid telu. Masjid telu niku napa? Al Masjidil Haram, wa Masjidi Hadza, wa Masjidil Aqsa. Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi lan Masjidil Aqsa. Jadi nek ana wong rada meksa mangkat lunga Mekah Masjidil Haram, utawa lunga Madinah Masjid Nabawi, utawa lunga Palestina Masjidil Aqsa iku oleh. Ya. Tapi kelompok yang menolak ziarah Kanjeng Nabi memahami hadis ini hanya secara letterlek saja. Jadi maksud awak iku oleh mung ning masjid. Saliyane masjid ra oleh. Berarti ziarah Kanjeng Nabi enggak oleh. Itu menurut mereka. Kala ngendika al imamu sinten Imam Al Ghazali fil Ihya'i ing dalam kitab Ihya Ihya Ulumuddin tahta wa unwani fadilatil Madinatil Munawwarah ala sairil biladi ing ngatasi judul fadilatil Madinah al Munawwarah ala sairil bilad. Jadi ten kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali enten judul sing menerangkan keutamaan Madinah Munawwarah atas negara-negara lain atau atas kota-kota lain. Niki. Waqad dhaba lan teman-teman berpendapat. Sapa ba'dul ulama'i sebagiane ulama. Ilal istidlali maring gali dalil, maring gawe dalil. Biadal hadisi kelawan ikilah hadis rupane hadis la tusaddur rikalu illa ila salasati masajid, hadis yang tadi disebutkan gawe dalil filman ing dalem nyegah minar rikhlati saking lelungan li ziyaratil masyahidi maring ziarah piro-piro tempat bersejarah wa kuburil ulama'i lan piro-piro kuburane ulama wasulaha ilan kuburane wong soleh-soleh. Jadi ada sebagian ulama menafsiri hadis latusadu ar-rikal illa ila salasati masajid ini digunakan dalil untuk menolak bepergian dengan tujuan untuk ziarah ke tempat-tempat bersejarah, ziarah ke kuburannya ulama dan kuburannya orang-orang soleh. Wa ma tabayyana wa ma tabayyana lan ora dadi pertelo limaring ingsun apa annal amro sak temene perkara kadalika iku kaya mengkono-mengkono. Padahal hadis ini tidak memberikan pengertian tentang larangan ziarah kubur. Bali ziarah tu bali utawi ziarah makmurun iku den perintahake apa biasa ziarah. Padahal
terkait ziarah kubur itu diperintahkan oleh Kanjeng Nabi. Dulu sudah pernah dibahas nalikane bahas ziarah kubur. Iki hadis diulangi lagi. Kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kuntu ana sapa ingsun? Kuntu ana sapa ingsun nahaitu iku nyegah sapa ingsun kum ing sirakat." Kuntu tau ana sapa ingsun. Biyen nah itu iku nyegah sapa ingsun kum ing sirakat an ziaratil kubur saking ziarah kubur. Farzuruha mongko saiki podo ziaro siro kabe ha ing kubur. Bien aku tau ngelarang awakmu kabe ziaro kubur saiki podo ziaro. Wala takulu lan ojo podo ngucap siro kabe hujron ing perkataan keji. Hujron ing perkataan kotor. Hujron itu perkataan yang bisa menjauhkan seseorang. Makna ini perkataan yang bisa menimbulkan permusuhan. Karena hijron itu maknanya kan ngeduh, pindah ngeduh. Jadi ini perkataan yang bisa menjauhkan seseorang, yang perkataan-perkataan yang kotor, yang keji. Wal hadisu utawi hadis. Innama waroda iku angin pestine teko opo hadis fil masajid ing dalem pira-pira masjid walaisa lan ora ono fi makna ing dalem maknane masajid opo al masajid pira-pira panggonan bersejarah termasuk makom-makom wong sadhuh li anal masajid krana sak temene pira-pira masjid badal masajid ing dalem sakwise pira-pira masjid asala satikan telu mutama silatun iku podo wala balada lan ora ono negoro iku maujud ila wafi kejobo iku tetep ing dalem balad masjidun utawi masjid pala makna mongko ora ono makna iku maujud liriklati maring lelungan li masjidin maring masjid akoro kang liyo wa amal masyahidu lan anapun piro-piro tempat kang bersejarah panggonan-panggonan matine wong syahid fala tatasawa mongko ora dadi podo ora dadi podo jadi awakmu ziaro ning makome wali karo makome nabi tentu beda awakmu ziaro ning tempat bersejarah satu dengan yang lain itu tidak sama. Ya, satu dengan yang lain itu memiliki gap. Jadi punya jarak, artinya punya selisih. Tapi nek masjid sak liyane masjid telu kuwi padha kabeh. Maka nenek mau nadar, aku kepingin nadar sholat neng masjid Istiqlal. Kok terus sholatin neng masjid Banjarnegara? Niku ora popo. Karena sama, sholatin masjid Istiqlal yo ganjarane podo karo sholat neng masjid Banjarnegara. Tapi neng ono wong nadar kepingin sholat neng masjid Til Haram Mekah, nadar itu tidak bisa lunas kecuali dia sholat di masjid Til Haram Mekah. Karena apa? Masjid Til Haram memiliki keistimewaan yang tidak dimiliki oleh masjid-masjid selain Masjid Til Haram. Oke. Nek masjid saliyane masjid telu iki padha kabeh. Ya.
bal barokatu ziyarotia balik barokai ziyaro masahi. Bal barokatu ziyarotia balik utawi barokai ziyaro masahi. Ala kodri daro jatim iku ingatase kadar derajate masyahid. Jadi sampean ziaro ning kuburane wong soleh, karo ziaro ning kuburane sahabat, karo ziaro kuburane Kanjeng Nabi, itu beda-beda. Masing-masing punya derajat yang berbeda. Indallahi mugune Gusti Allah Azza wa Jalla. Sumakola nuli ngendika sinten Sa'ali maksud. Laita syi'ri menawa-menawa perasaanku, merawa-merawa pengertianku. Hal yamna'u ana to nyegah. Apa hadzal qailu apa ikila wong kang ngucap. Min syaddir rihali saking meksoh lelungan. Ilal kuburil anbiya'i maring kuburane pira-pira nabi alaihi salam. Misla Ibrahima sepadane Nabi Ibrahim. Jadi apakah orang yang menolak ziarah makamnya Kanjeng Nabi, mereka juga menolak ziarah makamnya Nabi Ibrahim? Falman'u, saya rasa tidak, ya kan? Falman'u mongko utawi nyegah mindalika saking mengkono-mengkono ziarah utawa mindalika saking mengkono-mengkono syadirihal tiga yatil ikhalati endalem katoke tipu muslihat endalem katoke khilah. Faidah jawaza mongko endalem nalikane menangani sopo koil dalika ing menggono-menggono ziar sadirikal ila kuburil anbiya. Fakuburul aulia mongko utawi kuburane piro-piro wali wal ulama ilang ulama wasulaha ilang piro-piro wong soleh bimakna iku endalem maknani ziar di makna iku endale maknane kuburil anbiya ziaro kuburil anbiya. Jadi nek ngarani ziaro makome Nabi Ibrahim oleh, berarti makom-makom yang lain pun oleh, makome Kanjeng Nabi oleh, terus kuburane wong-wong wali ni Gusti Allah, ulama, wong soleh juga boleh. Karena apa? Karena esensinya adalah ziaro itu sendiri. Bala ya buudu mongko ora dadi ado apa ayakuna apa yento ono dalika apa mengguno-mengguno ziaro min agro dirikwati saking piro-piro tujuane lelungan. Coba ziaro walini Gusti Allah, ziaro ulama, ziaro wong-wong soleh, ini juga jadi salah satu tujuan orang melakukan bepergian. Jadi ana wong lunga takoki, "Moro ning ndi? Aku arep ziarah wali songo." "Moro ning ndi? Aku arep ziarah ning makam bakek." "Moro ning ndi? Aku arep ziarah ning makame Kanjeng Nabi." Itu tujuan. Kama anna ziyaratil ulama'i kaya oleh sak temene ziarah ulama utawa kaya oleh sak temene sowan ulama fil hayati ing dalem ise urip minal maqasidi iku setengah saking pira-pira tujuan. Begitu pun juga ketika ulama itu masih hidup terus ada orang pengin sowan, itu kan juga sebagian dari tujuan orang melakukan bepergian. Sampeyan takon iki arep nang ndi?
aku kepengen mantri ana apa sowan kiai. Tujuan enggak? Tujuan. Makanya ziarah kubur itu juga sebagian dari tujuan orang melakukan bepergian. Wa ini lan sak temene ingsun ajabu iku gawok sapa ingsun. Gumun sapa ingsun. Suma ajabu nuli gawok sapa ingsun. Wah, aku kuwi gumun. Gumun niku napa? Heran ya. Aku heran. Heran dengan sangat heran. Ayah bama ingin to paham sapa du aklin wong kang duweni akal. Mana akang nyegah sapa du aklin? Ziaro tahu ing ziaro Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min hadzal hadisi saking ikilah hadis, hadis tadi la tusyaddu rihal illa ila salasati masajid. Ma'afami jawazi syaddi rihali ing dalam sertane kepahaman wenangi maksa lelungan ilal madinatil munawwara maring Madinah Munawwara ilal madinati maring Madinah al munawwarati kang dipadangi apa Madinah bi anwari kelawan piro-piro cahayane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam marane masjid tujuane napa li ajli salati krana arahe salat di masjid ing dalem masjide Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya sungguh heran, heran sekali ada orang ngakunya punya akal. Mereka memiliki kepahaman terkait hadis la tusyaddur rihal illa ila salasati masajid. Kan hadis ini melarang memaksa diri ziarah Kanjeng Nabi tapi memperbolehkan memaksa diri pergi ke Madinah untuk sholat di masjidnya Kanjeng Nabi. Padahal istimewane Madinah niku berkahe Kanjeng Nabi. Istimewane Masjid Nabawi niku mergo kono ana makame Kanjeng Nabi. Lah kok nek ana wong ziarah makame Kanjeng Nabi ora oleh. Ya, makso awak ziarah makame Kanjeng Nabi ora oleh, tapi nek makso awak ziarah ning masjid Kanjeng Nabi kok oleh. Iki kan aneh. Padahal Masjid Nabawi itu jadi istimewa karena masjid ini dinisbatkan disandarkan kepada Kanjeng Nabi. Masjid Nabawi niku napa? Masjid sing biyen dibangun Kanjeng Nabi. Masjid te Kanjeng Nabi. Masjid sing ning kono bersemayam jasad te Kanjeng Nabi. Berarti masjid iki istimewa gara-gara Kanjeng Nabi. Coba kalau tidak mengikutkan Kanjeng Nabi. Madinah riyen niku napa? Madinah riyen niku jenenge Yasrib. Dulu Madinah, kota Madinah itu nama jahiliyahnya itu Yasrib sebelum Kanjeng Nabi hijrah terus merubah menjadi Madinah. Dulu Yasrib, Yasrib itu terkenal nek ngendikane bangun jalma moro jalma mati, soko moro ning Yasrib monggo wong bakal mati ya. Jadi image-nya itu mengerikan dulu sampai kemudian dibangun oleh Kanjeng Nabi. Peradabannya, keilmuannya, masyarakatnya, akhlaknya. Akhirnya jadi Madinah yang seperti kita kenal di sejarah-sejarah zamannya Kanjeng Nabi. Berarti istimewane Madinah gara-gara Kanjeng Nabi. Istimewane Masjid Nabawi gara-gara Kanjeng Nabi. Kok aneh, ono wong berpendapat nek makso awak ziarah masjid Kanjeng Nabi oleh, tapi nek makso awak ziarah Nabi gak oleh. Kan aneh.
Pokoknya mereka itu intinya mereka itu ngelarang ziarah kubur titik. Jadi mereka itu tidak memperbolehkan ziarah kubur. Padahal ziarah kubur itu makmurun biha, sesuatu yang diperintahkan. Ya. Seperti hadis tadi, kuntu naiku an ziarah kubur ala azwa. Wa innama ajibtu lan angin pestine gawok sopo ingsun, heran sopo ingsun. Cuma ajib tu nuli gawok sopo ingsun. Mindali kalbani saking mengkuno-kemkuno kepahaman. Lian al Madinata krono sak temene Medina, al Munawwarota kang dipadangi opo Medina. Dipadangi bi anwari kelawan piro-piro cahayane Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Makana iku ora ono lah iku tetep kedue Medina opo ayuki matin endi-endine nilai endi-endine ajikerto benal bilati ing dalem antarane piro-piro negoro qabla hijratihi ing dalam sedurunge hijrone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilaiha maring Madinah. Coba lihat sebelum Nabi hijrah ke Madinah. Madinah atau sebelumnya dikenal Yasrib. Itu sama dengan tempat-tempat yang lain. Yasrib itu tidak lebih baik dari tempat-tempat yang lain sebelum Kanjeng Nabi hijrah ke sana. Wa dal masjidu utawi ikilah masjid al-karimu kang mulya. Sing dimaksud Masjid Nabawi. Masjid iku masjid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andaikan Masjid Nabawi, masjid itu tidak dinisbatkan, tidak diidofakan kepada Kanjeng Nabi, maka masjid itu sama seperti masjid-masjid yang lain. Lafadla ora-ora keutamaan iku maujud lalu kedua masjid. Ala ayu masjidin ingatasi endi-endini masjid min masa jidid dunia saking piro-piro masjid ninggonyo. Nek Masjid Nabawi tidak ada penyandaran ning Kanjeng Nabi, moko masjid kuwi ora ana bedane karo masjid-masjid liyane. Masjid kuwi ora ana bedane karo masjid ning Mantri Anom. Masjid kuwi ora ana bedane karo masjid-masjid ning daerah pundi-pundi mawon. Andaikan masjid itu tidak disandarkan kepada Kanjeng Nabi, berarti istimewane Masjid Nabawi itu berkat masjid iku disendekake kemari Kanjeng Nabi. Makane heran kok iso ana wong ngelarang meksa awak ziarah Kanjeng Nabi tapi ngoleake wong meksa awak ziarah ning masjid Kanjeng Nabi. Ini ya mengejutkan, ya mengherankan. Bal masjidu mongko utawi masjid inama aduma angin pestine dadi mulya apa masjid hadil adumata kelawan ikilah kemuliaan wasorot lan dadi apa as-sholatu sholat bihi ing dalem masjid di alfi sholatin kelawan sewu sholatan. Berarti ini sih dimaksud pertama Masjidil Haram Mekah. Fi siwahu in dalam sa'liani masjid minal masa jidi saking piro-piro masjid li'annahu krono sak temene masjid Masjidil Haram
beda pagi paham nggih. Di anahu krono sak temene kok Masjidil Haram, Masjid Nabawi nggih, kurang nggih. Ini saya salatan iku Masjid Nabawi. Nek Masjidil Haram Mekah satu saya. Wa sholat madadi apa asolatu sholat biye indalem Masjid Nabawi bi alfi sholatin kelawan sewu sholatan bi siwahu indalem liyane Masjid Nabawi minal masa jiki saking piro-piro masjid li annahu krono sak temene Masjid Nabawi al masjidu iku masjid alladika ikhtarokan milihu ing masjid iftarokan milih sinten kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hu ing masjid wabana lan bangun sinten Nabi hu ing masjid. Jadi Masjid Nabawi ini bisa menjadi istimewa, dia punya keistimewaan sapa wonge sing salat ning kono salate padha karo sewu salatan sing dilakoni ning saliyane Masjid Nabawi. Kenapa demikian? Karena masjid ini adalah masjid pilihane Kanjeng Nabi. Masjid yang dibangun langsung oleh Kanjeng Nabi. Waladi utawi perkara kana kang ono apa aladi. Oh berarti kata mau. Waladi lan perkara kana kang ono apa aladi yusyarifu iku mulia akan sinten Nabi hu ing aladi disolati kelaran sholat fihi ing dalem aladi aladi sini masjid waladi lan perkoro kanat kang ono ikut tahmi ngalir bihi in dalam aladi apa ar-rohamatu piro-piro rohmat wal barokatu lang piro-piro keberkahan li khutwati maring melangkah maring masjid bihululi syaksihi kelawan manggone sakes itu apa ini badan lah, dimana di badannya sosok bihululi saksihi kelawan manggone jasati kanjeng Nabi matemawan alkarini kan mulio fihi in dalam masjid fihi in dalam masjid kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Masjid Nabawi di dalamnya memiliki keistimewaan, banyak rahmat turun di situ, banyak keberkahan. Wong nek moro ning masjid kuwi akeh oleh rahmat, akeh oleh berkah, mergo ning masjid iku ana jasate Kanjeng Nabi, bersemayam jasate Kanjeng Nabi. Wa idza kana lan ing dalem nalikane ana apa al-amru perkara ha kada iku kaya mengkono-mengkono. Ya. Minal makuli mongko apa to termasuk bisa diakal bahan minal makuli mongko ono to iku setengah saking perkara kang masuk akal ayukola utawi yento diucapakan inna hadal masjidah saat temene iki masjid lahu iku tetep kedua masjid barokatun utawi piro-piro barokah ta'udhu kagbali apa barokah ala usapiri ingatasi wongkang lelungan ilahi mari masjid faliada mongko krono iki barokah ya juzu benang opo antusyadda opo yento dipakso ake opo arrihalu lelungan irai mari masjid
Wa amma rasululan anapun utawi rasul alladika ma'aduma kang ora dadi mulya apa hadal masjid ikilah masjid ila binisbatihi kejobo kelawan bangsa ake masjid ilahi maring nabi fala barokata moko ora ono baroka iku maujud fihi ing dalem nabi taudu kabali opo baroka ila zairihi maring piro-piro wong kang ziaro ing nabi. Jadi apakah masuk akal ketika ada orang ngomong bahwa Masjid Nabawi memiliki banyak keberkahan yang akan didapat oleh orang yang ziarah dari Masjid Nabawi. Sehingga ketika orang memaksakan diri datang ke Masjid Nabawi itu hukumnya boleh. Jadi gampangan ini, jari ini Masjid Nabawi kuwi berkah akeh. Sopo wongi sing meksa lumo Masjid Nabawi hukumnya oleh mergo apa? Wong sing merono mesti bakal oleh berkasih aku. Ya kan? Apakah masuk akal orang yang memiliki keyakinan seperti ini terus mereka berpendapat tapi nek meksa awak ziarah Kanjeng Nabi hukumnya orang oleh lan orang ono keberkahan sing balik maring wong sing ziarah makone Kanjeng Nabi. Padahal Masjid Nabawi bisa istimewa, bisa dimuliakan karena faktor masjid tersebut disandarkan kepada Kanjeng Nabi, kan aneh. Idan layak juzu wa idan, dan demikian layak juzu orang pernah apa antu syadda apa yento dipaksa apa arifalu lalungan ila ziarotihi maring ziarah Kanjeng Nabi. Sehingga mereka mengatakan bahwa orang yang ziarah Kanjeng Nabi tidak ada berkah, sehingga ketika memaksakan diri ziarah Kanjeng Nabi tidak diperbolehkan. Ini aneh ya, pendapat orang beres ngeten iki. Ina ada satu menit ikilah pendapat, ikilah ucapan. Inama yakul, angin peskine ngucap bu ing ada. Soal majan itu piro-piro wong edan. Jadi wong sing ngomong-ngomong itu wong edan. Aladina rupane wong akeh. Layakulu kang ora layak unuh deh. Jadi mana ini orang dulu atau orang penting? Layak unuh kan orang penting. Jadi omongan ini wong edan sih orang penting. Layak unuh kan orang penting. Layakuna ya, inama yakula alasin aladina layakuna. Kak orang penting, opo ma perkoro. Yakuluna kang podo ngucap sopo majane utawa sopo aladina. Au yakulu utawa ngucap hu ing ma. Sopo adul islami musuh Islam. Wa rasulil islami lan musuhe utusan Islam. Jadi omongan sing ngarani nek ziarah makam Kanjeng Nabi tidak ada keberkahan sama sekali, tapi nek ziarah ning Masjid Nabi ada keberkahan.
itu hanya ucapan orang gila yang omongannya itu tidak ada artinya. Orang ono faedah. Omongannya ini bodoh karo omongannya wong sing musuhi Islam, wong sing musuhi Kanjeng Nabi. Wa ammal mu'minu lan anapun utawi wong mukmin aladika. Lalu kan iku tetep kedue aladi. Hadun utawi bagian minal akli saking akal. Fala yukilu moko ora mungkin. Apa ayat turo, apa yentok gumrenjet terbesit dibali yang dalam hati ini aladi aladi mu'min. Apa hadal makna ikilah makna asahi bukan lemah. Tapi omongan mereka singarani nek makso lungo ziarah Kanjeng Nabi ora oleh, tapi nek makso lungo Masjid Nabawi oleh. Omongane kuwi kanggone wong mukmin sing isih duwe akal, sing akale isih waras, itu sama sekali tidak membuat hatinya itu terpengaruh. Jadi pancet mawon iki tetep ziarah mari Kanjeng. Toh ini pendapat syirdi matur minoritas, pendapat sebagian kecil dari umat Islam. Akeh-akeh wong Islam dia tetep ngarani nek ziarah makam Kanjeng Nabi itu tetap ada barokah. Kok di awal kemarin dijelaskan, sapa wonge sing ziarah kuburku moko wajiban oleh syafaat. Moko wong kuwi bakal wajib oleh syafaat. Berarti keberkahan yang didapat orang yang mau ziarah makam Kanjeng Nabi itu keberkahan yang sangat besar. Keberkahan yang sangat luar biasa. Oke, wal hadis sulladhi yastahiku ilahi wallahu a'lam bishawab.